Kang. Kang sabar Kang Mas. Ki wedokane kaya bencong perapatan. Liyane iki apa ora enek to? Wis enek iki Ya mbok diganti jejolne apa ngono? Marane nyep-nyepte iki weteng. lemune iki paling apik ya iki. Iki kursine iki piye? Embo karepe piye iki kursine iki? Jupuk dhewe. Kula aturi pinarak lenggah Kang Mas. Oh iya Yai Banaspati. Sabar bar, sabar bar. Paman Patih kene kae lungguh. Tabal panci. Aduh. Iki dadi apa awake dhewe? Hah? Dadi apa iki? Sak dadi-dadine dadi reok ya kena, dadi brajeng kena. Tibake nggawe busanane keraton ngene iki yo. Ya beda banget toh. Beda ya. Oh, suasanane, kahanane. Jana tambal panci kae. Ben kaya ning keraton-keraton kae. Aja kaya kudu persis. Oh persis yo. Iki patihe sapa kuwi ratune sapa iki? Hah? Awakmu ratu. Aku ratu. Aku Kowe tak pilih patih. yo. Kae metenggung. Apa metenggung? Temenggung, temenggung. Oh, temenggung. Iki apa iki? Anu wedokane iki. Wedokane. Ya. Sowanku Apanya apa? iku apa matur karo ndorone iku. Oh, oke. Sowan kula gira harjaran segrang Suampluk. Paman. Masuk gidi kita. bagaimana ya Yai? Gidi iki kae rungokno kae. Ya. Kang Mas Ratu kula badhe matur kalirika menawi kula gadah kalepatan mohon maaf lahir dan batin. Ya wis tak tampa Beda-beda cengkoke ya. Nadane piye mon, nadane piye? Kang Mas kula badhe matur kalih menawi kula gadah kalepatan mohon maaf lahir dan batin. Malah luput kabeh. Kowe ora semayanan bingung. Tak tampa Kakang Prap iki jenenge sapa mosok moro-moro delok-delok Kakang Prap? Tetep tak bahas iki, Mas. Iya iya. Iki ya ngono. Wis ora panjang Bromo ritek. Singkat padat. Oh iya piye iki? Patih Banyet. Nah, iya aja no. Lah terus Iki kok ketemuan wong Mojopahit. wis golek jeneng dhewe-dhewe. Oh. Maksudnya pernah kadonangan karo wong Mojopahit Gusti Brawijaya. Ya ya ya. Kowe ganti jeneng sapa?
Aku Edi bre. Oh, terserah, yang penting Edi. Anu Mahapatih Franklin Sanderplok. Mahapatih Franklin Sanderplok. Mahapatih Franklin Sanderplok. Lah terus Temanggung. Tumenggung Sherlock. Lah terus garwaku. Kula menika asmanipun Iwak Pelasan Mungsing. Iwak Polasan mung. Dewi Pelasan Musing. Dewi Pelasan. Dewi Pelasan Mungsing. Ratune Google Map. Ratune sapa? Google Map. Lah iki mau Sherlock. Tumenggung Sherlock. Ben member pati diganti pisan ah. Gantiin Ganti Instagram. Mahapatih Instagram. Mahapatih Instagram kae Tumenggung Sherlock. Lah awakmu sapa? Dewi sapa? Pelasan Mungsing. Pelasan Mungsing. Patih Instagram. Sendika dawuh Google Map. Piye anggonmu ngatur kabeh para prajurit ana ing keraton? Alah prajurit apa? Prajurit mong wong loro tok. Umpamane Alah, ana ing keraton di Keratone apa iki? anu Samsul. HP kalau Samsul. Samsung kok Keraton Samsung. Keraton Samsung. Patih Instagram Temenggung Sherlock karo garwaku Pelasan Mungsing. Aja ben member Dewi Facebook. Oh, Dewi Facebook. Iki wis gawe busana ratu. Ki sing penak ae dhewe ayo gawe wirange wong Mojopait terutama Gusti Brawijaya. Digawe wirang dina iki. Terus Aja sih iku gawe wirang piye carane kan awake dhewe kok nang Giri Samaran sik iki. Lah iki ade di Giri Samaran teko kono kok enek kedadian peran penting budal mari teko kono budal Bales kan nang Mojopait. Mojopait. Ayo, Aja aja ayo tindake. Ah.